Kula kali panjenengan sedaya diparingi nikmat napa mawon kali Allah Subhanahu wa taala. Kok nang jero nikmat niki mboten enten fadhil di Allah Subhanahu wa taala. Nikmat niki gak iso ihsan. Dunya gak iso ngedohno wonge teko kanggo di Allah Subhanahu wa taala. Ibu apa ada ni kita pucuk mana? Jadi rotot nyambung. Nikmat ni kurupo nopo. Awas sak kujur ni gini. Bodo sak menten kadai ni punye nikmat. Bolo sak menten kadai ni punye nikmat. Nah, dari sekian nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, niku sing darak kula kali jenengan sedaya niki saged yaitu dadi muhsinin niku sing bukti sing saged ngedohno kula kali jenengan saking padha pengeran sing bukti. Jawabane padha. Sing nang jerone mengandung fadhli Allah Subhanahu. Napa fadl? Fadl niku kuasane pangeran sing gerakno makhluk. Niki fadl. Niki fadl. Kula kali panjenengan sedaya niki saged kepanggih. Srawu kaya ngeten iki niki ditemokno kali fadhli Allah Subhanahu. Kok coba misale fadhl niki mboten enten, masa lu nggo jejer niku lho. Kepingin nyampang gak. Dadi ati niki sak nit mawon mboten enten karep kepingin srawung, masih jejer niku berarti mboten enten fadhli Allah Subhanahu. Mangkane nopo wong medhot silaturahim niku dosane gedhe soal buwak fadhli Allah Subhanahu wa taala. Sangel-angel diwehi amarga ditudurno caran dadak maring gak digawe kira-kira. Badan kepingin gejak terus aja. Wong gawe dhewe ya gak iso. Nggih. Fadhl niki menggerakkan hati manusia. Kula rumiyin didhawuhi kali guru kula Rama Yai Jamaluddin Ahmad. Ana telung perkara sing darakno sembarang kalir sing diparingno pangeran niku ketemu dalani manfaat ya ketemu dalani barokah. Sak didik-didik manfaat nek nurut Syekh Imam Al-Ghazali radhiyallahu an iku nek garakno aku mbek awakmu tambah cidek marang Allah Subhanahu wa taala. Kita sabuk. Tapi nek syariate jenenge manfaat kuluru. Siji ana sing jenenge an-nafi, nomor loro ana sing jenenge al-muntafa'. Manfaat sing nafi iki tegese apa ae sing dilakoni karo menungso iki garak nuju kuli perkara-perkara apik nang gone kanan kiri iki nafi. Nggih. Garak nuju kuli perkara-perkara apik nang gone kanan kiri. Lembut diarani kaya ngene iki wong kudu mesti obah mboten. Wong niku nek dikersakno pangeran kajibah nafi masya meneng niku lho. Nabi masih turu niku nggih nabi apa maneh nek sampe jatuh sampe ngomong. Kula nate tahlil yen salah setengah guru kula lintune. Lho,
sakit lagi yang penting ni kemanfaat. Isa kes turun ni wong ahli maksiat iku nabi. Soalnya nek wis turu gak iso. Nanti uang ni kena ahli maksiat justru pas turu ni kena digajar karo Allah Subhanahu Wa Taala. Soalnya gak ngerusui uang. Nonton. Gak ngerusui uang. Ada yang jenengan rumah uang banyak nonton yang pas keturun. Oh jadi buka bicar. Nonton. Soalnya pas sore gajar gak ngerusui. Apa mana turu ni uang sing jelas-jelas ke ahli masih belum. Siapa sih ngarang itu turu ni buka gajar? Ajaran lo, no bar. Tapi ya cuma saya nak tak turu. Niku yo, yo waras tapi remek ni. Astagfirullah. Oke, kali ini kilo nafsi. Tadi batasan ini kau jadi, wah aku dua bangot. Dan kadang aku perlu menengah jadi. Perlu menengah. Contoh male nabi niku napa? Menengi wong pas ngladeni wong emosi. Niki mati. Soale jenenge wong emosi niki dijawab niku tambah lerem napa tambah getem? Oke tambah getem. Aja aja nang jebone wong masa diromai paham kok. Ditaun siji bali dicewu, ditaun siji bali dicewu. Ya wis meneng. Ane wong lanang nek diuring-uring bojone kok meneng niku menenge diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Lho yo napa rene. Jenenge niku lho kok didudono bolak-balik. Ana wong iso dadi wali gara-gara duwe bojo cerewet nyamukan. Soale napa? Ya wis meneng. Iki ganjarane wis dobel-dobel. Lho menenge wong diuring-uring karo menenge wong gak diuring-uring niku ganjarane mboten sami iku. Kowe diuring-uring meneng. Kita biasanya ni dodolnya kata aku ada cepat aja ni ada. Nek dodolnya kuat ni semeneng oh, saya tak sempat jawab. Gue dah mesra tak lama mengucapkan ibu sakit gorong ah tu tuh. Tak rugi nama ni saya sila cegah diri. Sama ni diuring-uring cegah itu. Aku tak cegah itu. Guru mama aku guru mana? Tak rugi mana kape. Jadi lekak kira-kira aku kekawitan lah. Ya sih penting-penting tu tak ini. Wis aku nunggae kok dileng-eling kabeh padahal aku kasih rekaman. Ya Allah, duwe eten wong iku dijabut kewaliane gara-gara bojone mati. Nggih, bojone mati. Biasane wong iku sembarang kali nek dijabahi pangeran kok moro-moro gak dijabahi, mati kudu munajat. Tibake krungu nek malah eka janduman wong loro. Wong iku wis gak dadi wali sak. Lala apa bojone sing kamu wis mati. Mari saiki gak tapi ono ganjaran di ya Allah. Kadang iki kok sale nopo? Ngene iki. Mu berfadhal saking Allah Subhanahu. Kok nafi sik. Lah iki sing dilakoni niki garakno cukule. Napa jenenge perkara apik kanggo wong liya? Nafi. Asli nomor loro jenenge Al-Muntafa'beh. Al-Muntafa'beh niku napa? Tanduran-tanduran apik sing wis disebar nang ngendi niki nek woi iso bali nang gone sing nandur niki jenenge Muntafa'beh. Tapi nggih ngoten Muntafa'beh niki kudu nafik dhisik lan gak apik nandur. Yo kapan woi? Ngoten. Yo kapan woi? Lah kadang-kadang kula mboten melok nglakoni napa-napa tapi kebahagiaan kaya ngoten niku ya napa. Oh, ngono ku saking gedene nabi. Mbah-mbah biyen niku oleh tirakat sak wonten kathahe nirakati awake, nirakati keluargane, nirakati anak putune, nirakati masyarakate. Niki nafik. Saking akeh tanduran anak putus sing gak lapo-lapo niki lho cek kebagian woi tanduran niki niki jenenge nabi. Lah wong ini apa mboten kebagian lho tetep. Ngoten. Tetep. Wong Jawa ngarani keramat gadul. Saking akeh tanduran sing tuwek sampai anak putu cek iso ngrasakno woi. Lho tapi nek anak putu niki gak pinter-pinter melok-melok nandur, wit niki rubuh yo karo gantine wis.
ana ganti. Lah supaya aku mbek awakmu iku gampang diparingi pangeran nafi, gampang diparingi pangeran muntabak. Bet, ayo nyadong telu. Nyadong telu siji. Ayo nyadong fadhol saka Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya fadhol niku pangeran niki kuwasa gerakno makhluk supaya ngumpul utawa pisah. Ngumpul nek wayahe dadi manfaat, ya pisah nek wayahe dadi manfaat. Iki fadhol. Makane ana murid kok sampai iso ketemu karo guru, ketemu niki karena ditemokno ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Wong dodol kok tuku karo sing kok ketemu karo sing tuku, iki ditemokno karo fadhole Allah Subhanahu wa taala. Jomblo lah nang kok ketemu karo pasangan di wong wedok, niki ya ditemokno karo fadhole Allah Subhanahu wa taala. Lha nek dibalik berarti ya padha. Kiai sok ketemu karo santri ini, ku yo karena santri ini ki obah moro digerak no karo fadhole pangeran. Kok coba ogak, yuk kasih do dadi kiai nggak? Lu kau no keduga dadi santri ini kok. Mangkane wong pinter niku nggih gak mesti dadi wong sing mulya. Krana napa? Lali. Gak nyadong fadhol saking Allah Subhanahu wa taala. Wong gak duwe apa-apa, wong goblok yo gak mesti gak kanggu. Soale nek wong-wong kaya ngeten niki gak lali oleh nyangka fadhol saka Allah Subhanahu wa taala. Mas yo sing diwehno niki sawangane titik tapi kanggo nikmat simak. Kanggo ne Masya Allah. Ya ini ibarat kadang itu ada nak warung sing ditul macam-macam. Tapi sing tuku ya siji loro, siji loro. Kadang itu ya wis dodol mok sitok ndil. Tapi sing tuku ku sampe antuk ya. Padha. Ana wong iku diwehi ilmu rawenono karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi sing kanggo iku sak cuwil, sak cuwil, sak cuwil. Liyane lho gak ono sing ngarep. Tapi ya ono wong iku diwehi pangeran iso sitok-tok, tapi sing kepingin njaluk, sing kepingin diwurui, sing kepingin gawe iku sak arata. Memang kan iki pinter karo gak pinter iku gak kena didadekno. Soale napa? Sak jane wong niku nggih duwe pintere dhewe-dhewe ya duwe gobloke dhewe. Kula tak ngenteni iki nyekel mic ngadep nang gone tulisan. Wes kaya iya iya. Kaya-kaya sembarang kali iso diomongno. Ha coba apa nyekel pacul oleh jendian kula dhewe. Yo nggih selalu goblok dadak misal. Yo gak tau duwe sawah, gak tau macul-macul dicekeli pacul lari nyeleku. Ya sakno pacule ya sakno wonge. Nene sing macul niku masuk nang gone tanah padas niku ya apal, di sing lemah, di sing watu niku roh carane ngeruk niku supaya pacule awet niku roh. Lah kula kadang-kadang lemah wis ketok gembure dibacokne jrok niku iki kadang oleh watu. Gak paham soal. Ngeruk-ngeruk niku gak paham. Pegele ya male dobel, rusake ya male dobel. Lumpur niku nggih ngoten kok. Nek mlaku nang gone dalan sing dengriku kula kali jenengan iki mboten dikersakno pangeran saged niku tambah rusak. Jenengan saged bayangaken terus misali kula kali jenengan iki dibendu karo pangeran. Dimpakno nang gone ilmu-ilmu sing sakjane kula kali jenengan niku gak tapek pantes temriku, tapi wong-wong niku diarahno temriku mboten kula kali jenengan. Dadi niku mboten tambah api, tambah rusak. Nggih niki karo-karo nek jebol fadhol mboten enten. Lho kadang-kadang wong mboten krasa kaya ngoten iki. Gak tapi iso ilmu agama. Yo gak ngerti masalah pangeran. Cuman bodho iso ngomong didik meneh terus dikelanane. Lho dilalahi ditekakno wong karo pangeran. Lho niki godhob lho niki. Niki hitungane bala. Dirawu sidal amru dilalahi ahli antare isa. Ya mboten niku wae. Wong gak iso macul niku. Dadak moro-moro dicekel sawah. Pacul. Sawah ya rusak, pacule ya rusak. Wong ya pegel dobel. Jelas oleh rong dine mijetno niku.
wong anjene gak biasa nang sawah. Kulo sakniki dilu 10 menit ae oleh gelendang lorong jam. Saking gak tahu nih, terus kalau nyawang wong nang sawah niku terus muaculin nggih galeng niku sedina bleng niku ngadeg cek enak ya Allah iku gegecap opo. Masyaallah mriki dilu ngeten iki rada suwe iki. Ndangak niku langsung mulai keretak masyaallah. Rusak ini ku kabeh wong ya rusak, alat ya rusak, lahan ya rusak. Dan ini berarti karo fadhole ya dijabut karo pangeran, ghadab ya didukno karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi rasane legi, makane niku wong ngarani niku jek pancet rahmat padahal pun mboten enten rahmat. Niku pun murni bala. Pun murni bala. Nah, ini sing diperpertama niki fadhole Allah Subhanahu. Soalnya nek kula kali jenengan niki wis diduni fadhol karo pangeran, niki berarti godhob niki pun mulai diangkat kali Allah Subhanahu wa taala. Dipantesno. Dipantesno kali Allah Subhanahu wa taala. Lah yo napa carane supados kula kali jenengan niki pikantuk fadhol saking Allah Subhanahu wa taala? Nggih njaluk. Nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala, donga sing temenan. Dua sing temenan. Mangkane duwe ilmu terus kepingin duwe murid. Niku mboten napa-napa. Iso dodol terus kepingin ana sing gelem nuku. Niku nggih mboten napa-napa. Soale napa? Niku njaluk fadhole Allah Subhanahu wa taala. Kula saged ngeten ya Gusti. Lah nek terus kula saged ngeten mboten nenten sing tuku lah. Kula kulaan mali yo napa. Katuk-katuk, makanya jaluk laris niku oleh. Jaluk laris niku oleh. Ini sih jaluk kelarisan juga oleh. Ya Allah, kalau ini jadinya tidak bisa kelarisan. Tambah remuk. Wis salah. Ojo apa wong dodol. Ngomong tok ngeten iki lho nek kelarisan. Remuk-remuk. Kula niki meh rong wulan genteni bapak. Mboten kuat. Boten kuat. Ya Allah. Cinta si ini ku bening gue dan tak no awak. Lulu kok ngene rek, kok ngene rek. Lama tuh bagi pundi banyak negara. Lawa yuna Probolinggo. Walik itu nanggone malam. Marungu ngomualor nang Tuban. Mulai ini ku nyuk budal mani. Nyuk budal mani ku lo sampe batin. Ya Allah. Kok kuat ya bapak. Kok kuat. Belani umat sampai kaya mundi niku lho. Kok kuat? Kula remek. Gak kuat. Ya akhirnya gini ku mawon. Ya Allah, laris mawon. Mboten usah kelarisan. Lho, langsung diparingi ide karo pangeran ijo yo. Lah kiai nom-noman lah ya wae sih aku kok goblok aku ngono. Kula beli sitok-sitok, wis kula makili panitia. Nah, gak sak menten iki jadwale Bapak Gus dengan kersa napa mboten. Loh, lampun diaturi mbayai napa dereng, lho pun dipasrahno kula niki terserah kula sinten sing bidal. Kula mboten kuat. Iki pun remek geger kula badhe pijet. Nggih, budal. Citake kula bel budal. Citake kula bel budal. Pun mboten remek-remek napa. Lah bapak niku saged awan tentu ban niku lho bengi Banjarnegara jadwal. Lah niku mboten trimo sing ngomong, sing nyetir niku nggih pontang pati. Tapi nek bapak saged cinta sing sedalu niku 5. Iki yo apa carane marani kula ukur ndamel Google Map niku cek tetep gak matuk. Iki limo, munggah, mudun, ngalih. Munggah mana langsung mudun, langsung ngalih. Berarti ini ku teko munggah, teko munggah. Teko munggah, teko munggah. Gak nuruti ngono. Adem. Sawet, wis dikok lobel. Mau dal kabeh, bres, sumbengi wong limo. Wis, akhirnya oleh si tok dam. Tapi si gede-dewe ya tak baik. Tak hitung-hitung, iki sing paling gede, aku dhewe. Lho kok enak, gini makulari oleh jiwe. Lho,
kayak gitu. Fadhol itu kadang ditekakno kari Allah Subhanahu wa taala. Ihsan iki mesti moro. Lah ukurane yo nopo kula kali jenengan iki nek wis kakehan oleh niku nek fadhol iki gak ngarakno ihsan. Nggih. Nek jenengan turuti kok tambah atine rusak, kok tambah pikirane rusak, kok tambah awake sing rusak, niki berarti ihsane wis mulai udah. Nek pun kaya ngoten nggih kudu roh batasane dhewe dhewe. Mun dipelanggeri la yukallifullahu nafsan. Ukurane nggih niki fadhol, nek wis gak nemu ihsan, berarti wis kakean. Maksudnya, nek ono mana dumen. Ngoten. Cek gak rusak ati, cek gak rusak pikiran, cek gak rusak awak. Soalnya nek kakean cek dilekai, mesti salah sih jenis ini bikin sing rusak. Boh pikiran ini sing rusak, boh ati ini sing rusak, boh awak ini sing jelas nih. Sakjane ngoten mampune niku ngrameksi rezeki 2 juta 10 diuntal kabeh remek kuwi aten-atenane niki wis mulai gak iso nampung meneh sing teko mok loro gremeng wis aku wingi oleh 10 gak oleh lho wis rusak iya soalé gak ro ukurane dhewe-dhewe niki berbahaya makane ukurane gini kuwi wa fadhal ihsan fadhal nek ono tambahe fadhol kok dadi tambahe manfaat berarti niki didhono teko kanggo Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek ono tambahane fadhol kok tambah rusake manfaat berarti niki wis warning batasmu sak. Lho. Tak jane kula nek rada kedonya iki ya 5 tak budali kabeh. Wis kok wis kira-kira sakmene masyaallah cepet suci rek. Nah itu tak pikir-pikir main, nah itu di rumah sakit, ya jembur main, ya kasih toh, ya sih. Udah main, sehat kece, pancet, lu ngerti. Uang ini ku ngerti batasnya dewe-dewe ini ku nopo. Soalnya mungkin nek gotok ini pun mandap, ihsan ini dirusak, padahal li melok. Dengan lorong, padahal hilang, mau gak iso dodol. Ihsan ini ya hilang, wong sing lesu malah gak iso. Mangga lutut-lutut rek. Lah di wong loro, anjane berbengi sampai jam 2 jam 3 bukae. Kok bosok iya. Lho, niki lho, maksud kula niku kuwi iki cipakan bagian pertama terus bukti kedua iki wis umek iki. Nggih. Angane iki ukuran. Lah, ukuran iki supaya saged diruwi ndegi pundi nyadong sing nomor 2. Nyadong piwulang. Nyadong piwulang. Maksudnya semakin kita ini berpengalaman, maka kita ini akan semakin tahu batas. Akhirnya sampai melek, melebu jam setengah siji, jam siji kok tak tutup-tutup no. Mene jelas begini. Lho ini rukunan. Soalnya apa? Wis terjadi bola. Mali, wis rek, jam rolas tutup. Jono titip, pangan dewe ya. Bos ya. Awak tak urus jam 11 wis entek. Ya wis, jam 11 entek wis gak usah ditutup-tutupno. Adik masak maneh barang gak usah. Wis. Awake iki diramut. Rezekine bugaran sok tebok kanan kiri kok. Lah iki ukuran. Niki ukuran. Misale kuwate sampai jam 12 ya jam 12, kuwate sampai 11 ya 11, kuwate sampai 10 ya 10. Soale napa? Nek pangeran iki kepengin nambah, maksud jame mboten ditambah. Padole kok nambah, sing teko mesti nambah. Ya sing sampai jam 10 niku entek 20 porsi, tapi karena padole ditambah, sing jaluk niku sampai 40 porsi. Paling masa itu. Umur niku nggih ngoten padha. Masya umur niki gak ditambah karo Allah Subhanahu wa taala, kok padole ditambah karo pangeran. Ihsane mesti tambah. Biasae kuwate sembahyang niku mok 2 jam sedina maksimal niku malih kuwat petang jam. Ibadah liyane malih kuwat 5 jam. Lho niki jenenge ihsane ditambah kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi kula kali panjenengan sedaya sing penting niku ayo nguber padhale Allah Subhanahu wa taala. Nguber iki makna apa nyadong. Nyadong donga njaluk tenjene pangeran. Lah masalah niku nek dalu yahi. Ya
makhluk itulah yang pantas diterima, baru diterima. Lah nek penjalu gak tutup langit ya Allah. Eta temriki sing kira-kira dungane rumangsa diterima karo pangeran taruh. Lur nggih, donga niku kudu enteng cek iso munggah nang langit. Maksudnya enteng niku napa? Mboten dibot-boti maksiate ati, mboten dibot-boti maksiate pikiran, ya mboten dibot-boti maksiate awak. Dadi awak niki semakin akeh maksiate, donga niki tambah wabot, tambah wabot, akhire oleh munggah tambah suwi, tambah suwi, ya kadang-kadang gak munggah balas. Dadi ngomong rutuh saking ngabote. Kalau weleran nang nggone sajadah-sajadah niku. Utama misalnya sok munggah niku wabot kecewek nang pian-pian gak munggah-munggah pirang-pirang tahun. Ayo napa lho wong sembahyang petang rekaan nang jerone sembahyang iki wis ndonga dadi donga munggah mari sembahyange sing dirasani wong limo luwih siji akhire nyeluwurut mudhun maneh dongane katutut-tutut mari ngono wiritan maneh mau munggah maneh mari ngrasani maneh wanjok maneh. Ya Allah, kak tutut-tutut tadi kayak munggah mudun. Malaikat si genteng ini kapan sudah diterima ini? Ya Allah, ini kalau kali jenengan ini dongo lu yang ke kecender tempian-pian itu. Mari tutut-tutut langit. Wututu ini kumbu, bupas waye jamani anak bupas jawaye jamani putu ini kayak tutut kono. Dia tetap dikek no, masya Allah kibis kau no. Jadi mereka sing dawu sampai meniren wis dikubur pirang-pirang tahun baru jawabane mudun. Sing nrimo anak putune tapi boten napa-napa, mboten iku jek itung-itungane mbah-mbah sing cek sayang karo ketune. Makane pun leren oleh donga. Nah, terus yo napa carane supaya donga niki langkung gampang diterima karo Allah Subhanahu wa taala? Cara sing paling enak niku ayo digandol nang nggone dongane wong. Nggih. Sampun lho. Sinten didongak sing digandono tengene dongane wong-wong sing derajate niki pun dipesti kali Allah Subhanahu wa taala. Pokoke sapa ae kok wis dadi wong tuwa, iku dongane dipesti mandi kanggo anak. Sapa ae sing wis dadi guru, dongane dipesti mandi kanggo murid. Lho niki makanya kalau kali jenengan paling enak niku nggih saya dadi anak ayo dadi murid. Soale sinten mawon sing dadi wong tuani, sinten mawon sing dadi gurune, kok sampe gelem dongakno dungane niki lho, bypass tenan. Tapi yo pas wayahe dongakno sing bersangkutan. Nek guru dongakno muridé mustajabah, tapi guru dongakno awake dhewe durung barang mesti. Soalnya pun buat nenten urusan ni, maka ni kata guru ni pun doa no murid te dadi, doa no murid te dadi, orang wong teko di doa no manjur, wong teko di tu doa no awake dhewe supaya utangnya lunas lho kaiso. Mau dipikir iya itu kata utang lho ke, masuk iya yang sih dua utang gitu. Tapi nek doa no wong supaya utangnya lunas mau wandes awake dhewe doa sampai leden ni lho gak tutup-tutup langit. Soale dongak no awake. Kene dongak no awake dhewe niku diitung kabeh karo pangeran bot-botane sak pira. Lah nek nunut niku lak koyo paket ta. Tergantung kendaraan yang mlayu sak pira. Jenengan nyeterno dhewe paket niki teng Surabaya, ambek langsung dicelukno golongane apa kurir-kurir, iki cepet kurir. Yo murah kurir. Murah kurir. Lho niki pun enten contoh iki. Sakjane kula kali jenengan niku nggih mboten padha. Padol niki disungkit dititipno liwat donga ni para guru ditulung kali donga ni wong tuwa-tuwa. Nah niki sing penting niku temen. Ayo dadi murid sing temenan, ayo dadi anak sing temenan. Menapa masya wong tuwa donga ni dhewe kok angel dijabahi karo pangeran? Jawabane niku guru enteng.
ya istilahnya itu koyok dokter terus itu bisa nambahin wong yo tapi nyuntik bokongi dewi gak bisa gimana betul? Betul bisa gak kocok agak ini tetep ini belum temenan dulu jedak langsung setelah jarumnya dobel tambahan biasanya enak yang golek dokter liat nih lu bodoh masih kulo dari guru ya tetep kudu golek guru soalnya kulo ini bodoh dari murid masih kulo ini bapak tetep kudu golek wong tua soalnya kulo ini ya bodoh dari anak ini kunci mungkin nek wis duwe wong tua kari titik-titik nek wis duwe guru kari titik-titik enak nih kunci iki gak lapo-lapo ya dungane kene melok rono ya dungane guru ni melok rono karo karone balik nang gone mudhik fadhli Allah iki luwih gampang mudhun dateng tiyang-tiyang sing yatim kula kali panjenengan sedaya makane sing penting iki ayo lestarekno dadi anak ya ayo lestarekno dadi muga-muga kabeh iki kajibah fadhli Allah subhanahu wa taala al-fatihah ya kana budu wa ya kana sta'in wa